Saya candi toh. Candi Pak Kepala Desane sunat. Tak sunat piye bae. Lah piye toh? Jan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aku ki lagi dina iki mau tanggapan rada pucuk, wadem wone awan-awan ning kene iki marane purut. Jan sing delok 40.000. Iki wong wedok-wedok nem-nem mumpuk ning kene delok reyok. Tapi kok agak-agak sing wedok kuwi wong pawon. Samene mbane kuwi nek ning kono tukang jangan kentang. Sing ning kono tukang tahlilan. Sing mburi ngisor kuwi tukang ibu-ibu kakak kuwi. Kuwi mesti tukang rasan-rasan. Eh, tapi kowe demo. Kowe demo boleh sing iki. Iki ngapo iki? Ngapo to? Kowe boleh sing iki apa wong pawon? Ya aku kuwi nek wong pawon. Wis saiki nang pawon. Lah Rasudi, lha nyapa jenenge wong pawon? Wong pawon ning kono, takon delok ning kono. Lah kowe lek ora ana wong pawon badhe apa kowe? Eh, model kaya tengiri. Lah kowe lek ana duwe jantel sampeyan mbane, wong sampeyan mbane lho sing ngongoni wong pawon. Ah dhewe lho, adewe nyapa? Adewe ning kene madang sing ngongoni wong pawon. Ku sing apa soto kerupuke gawedi dhewe sing wae ya wong pawon. Gudi kaya apa gudi? Sak tepaste pas. Buter, gudi. Lah lek kur ngene iki lho, aku moh nolak. Kowe moh nolak? Lah, ha? Kowe moh? Moh nolak. Nolak. Kowe moh nolak? Moh. Aku ya moh lek ngono iki. Aku ning kene iki lho sing pilihanku sampeyan mbane iki. Alah, ora nolak kabeh. Lah aku sampeyan mbane pilih dhewe iki, cilik. Iki cilik netes iki. Dendelak nang biasane lek cilik-cilik sing tuwa-tuwa ini wis biasa tong-tong dendelak nang dedet mangkelo dendelak tetang dedet mangkelo dendelak kuwi sing gedhe lho sing cilik iki sing gedhe sing SMA iki sing cilik sing SMA iki ngono kuwi sing cilik ya ora maido tong-tong dendelak nang dedet tetang dendelak tetang dedet mangkelo dendelak tetang lek wong pawon. Wong pawon piye wong pawon? Lho wong pawon kalah kabeh karo iki. Kalah karo iki. Toto dedelak tak dastere dicincenge arek. Mantang mbah depan mbah depan. Iki biasane sing seneng Pak Kami tuwa, ae lungguh ning kono ae hansip dijujuk ae. Ae senengane ngono kuwi. Yo ora maido ae. Hei hei. Eh, ku cilik ning banter lho. Iki mau neng desa ngendi candi mangan kendi kelelekan sumur wong candi tak dungane panjang umur tepuk tangan amin ya rabbal amin kabeh kudu duwe donga mangan kendi dicampur jamur wong candi tak dungane makmur wong kene delok sing delok ya mulih entuk pahala swarga rezekine akeh amin sing dodol pentol ya rezekine akeh ampun le bakul pentol ngwai pentol ganongan arep pop es mesti rezekine tambah ya ora ora bapak sing lambe ijo nang ngono lho kae kok ngerti iya mangan kae semboyane beda mangan kendi dicambel areng sik tak takok wong candi tak dungane meteng bareng kowe matemu piye matemu piye mangan kendi dicampur sumur. Tak takok kowe duwe mangan kendi. Ora ngombe kendi. Ya ora ngombe kendi wae. Mas, mas goblok. Mas, usung-usung ning dhuwur, Mas. Usung-usung ning kono lah wis. Yo, pinter yo ngono kuwi yo njaluk bayaran. Yo, piye? Kowe pantunmu apa? Sik, aku tak mikir sik. Ana kok suwen mikir ndang setruk kowe.
aku jane jago cilik kudu ya Yos. Tenan tok, jelas tok. Lah aku ning ngene iki kudu mlebone rodong lho. Walah. Cilik iki aja kowe aja ngelone jane cilik wis. Ora aku cilik-cilik iki wis ning boke kon melestarikan budaya. Dhe'e seneng seni. Tepuk tangan to, tepuk tangan, tepuk tangan. Nyapo tepuk tangan. Dhe'e seneng seni diragati. Kon jatil yo rakitan kukik-kukik ya iso. Eh, jelas tok. Kudu senyummu jan. Ngapa? Iki tangisi atiku tenan kok. Heeh, Rena. Dik, Cahyu, jenenge sapa, Dik? Aila. Jenenge kok kaya mobil to, Aila. Lah iki Aila. Aisa. Aina. Iyalah Aina. Lah iki jenenge Aila, iki Panther, Kijang, Innova. Apa terus iki? Iki Pajero panas njobo jero. Terus iki pe apa? Apa? Budek motor ya. Engkel iki motor opo? Engkel. Engkel kula dhewe iki demo banter. Lah jenenge Aila kelas piro, Dik? Wis iso napa, Dik? Masuk iso nyuwun adik. Heh. Ora. Oh, wis iso masak. Lah kakek iki ora nang. Makasih ya, Dik. Adik, aja ngantuk to, Dik. Kok ngantuk? Ojo kurang pangapura ya iki wektune mepet barongi durung. Kripik gedang kripik telo wit engko bengi sik diterusne wayangan nggo toto-toto. Ya dilanjutne liya dina. Engko candi ngundang neh pokoke. Ya panggemare candi marem seneng nyang awakmu keloro-lorone. Ojo kurang pangapura ya. Co monggo kalajeng tari barong. Nggih kripik gedang kripik telo. Awit wekdalipun menika kagem toto-toto. Saking kru ringgit pacucal saking Tulungagung matur suwun.